sapa wonge wong lanang ki bisa ndandekake Taman Marukaca bali kaya wingi bakal mbok suwitani Sri Kandi iki dadi jalan kanggo bakal mengku garwa kalawan kowe menawi Paduka Penemban saged ndandosi Taman Marukaca kula saged minangka garwa Taman Paduka Penemban ing Sukalima oh iya tak suwunke marang Purbaning Wang Manasa Sri Kandi. Den pinten-pinten dinten menika kula tingali kok ketingal suntrut guayanipun Gus. Enten apa Ndara sing dipenggalih napa? Napa sampeyan nampa dukanipun ingkang eyang wiyasa ing Saptawarga? Nggih. Wiwit mandhap saking pertapan kok pasuryanipun boten kados adat sabenipun. Enten apa lho Den? Nggih Ndara. Enten apa kula aturi paring dawuh? Nggih Gus. Enten apa kula aturi paring dawuh? Kakang Semar. Kula. Mestine Kakang Semar kelingan marang lelakon kadangku Yayi Wara Sri Kandi. Nggone sawetara meguru ning Madukara. Nganti nalika semono disusul dening Kakang Mbok Wara Drupadi. Kadhawuhan kundur marang Pancala. Temeka dina iki pangrasaning Janaka ora bisa semeleh Kakang Semar. Ora ning genggamana musik ana ing penggalih kajaba mung Wara Sri Kandi. Kepasang yugya katujuh ing udine Kaka Prabu Ngamarta apa dene Kakang Mas Panenggak. Nedenge rawuh ana ing negara Pancala. Mula Kakang dina samengko ora ana niat liyane kejaba mung prapteng negara ing Pancala. Mulane anak mojone ingkang keri Kakang Semar derekna laku jantraning Janaka prapteng negara Pancala Kakang Nayantaka. Mulat para Sang Arjuna semanya kang kamanungsan kasrempanting ing mungsuniran padha kadang ing nek pancen ngoten lawi kula ming saderma nuruti napa sing dadi dawuhipun Ndara. Awiden kula dherekaken sowan wonten negari Pancala semusul ingkang raka kekalih Ndara.
saing Sangarjuna. Kula sakwana wasa kadherang sanggar patpuna kawan catur. Nalika semanten jroning lumampah sinambi mahasing asamun Sangarjuna. Meminta sing Bathara ngakara jagat suka pituduh dhateng gegayuhanipun Sri Sangarjuna. Tanggap Janaka matur sembah sewu nuwun tanpa pindhan pukulun. Dene kita sebarke watu timpura ning papan Taman Marakaca. Ing kono Taman Marakaca bakal pulih kaya wingune Janaka matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Ya wis. Kanthi kaya mengkono kita kebat budhal marang negara Pancala. Nggih nambang-bang itu sing ati-ati. Nada aku tak mangkat tetutke ndaraku. Nggih, Kakang Semar ngatos-atos Janaka, ulun kondur makayangan Gongger Permadi. Paman Prabu, semunipun Nadi Cumengkul ngenanggen Paduka Kentosi dateng. Menapa ing Paduka Kentosi madani negaring Pancala? Nggih. Mboten wonten ingkang kula entosi kejaba mung sowanipun Begawan Durna. Mergi nadyan kathah para piranganing para penglamar Nalindra, Brahmana, Satriya. Ingkang sami kepengin lamar dhateng anak kula ingkang dadosaken kuwatiring manah kula menika namung Begawan Durna tok, mboten wonten sanesipun. Menawi Begawan Durna menika mangke saged ndandosi Taman Marakaca cetha nek anak kula bakal winengku dening garwa. Ning nek Durna menika mboten saged minangkani pamothaipun anak kula, tegesipun Sri Kandi mboten siyos kewengku dening Begawan Durna. Anak kula slamet. Kula ya tentrem, kula ya ayem. Ning nek Durna durung tekan mriki rasane ati kula kok isih kaya kemrangsang, kaya ora jenak, kaya ora penak, nggih, anak Prabu Ndarawati. Bumi gunjang kanjing langit kelap-lapaton lirkin sanging risang mawe gandrung ing lajeng parengipun samangke dipuntosi kemawon paman. Menawi mboten dipuntosi malah mboten prayogi. Mangke menawi Begawan Durna sampun dumugi wonten ing mampar mriki tumuli sak mangke kersanipun paman kados pundi kula namung dederek ingkang wigati wilujeng nggih mawon nggih wilujeng nggih mawon. Tata
Durna Sang Arjuna semono kang kamanungsan iki kaya Begawan Durna. Oh inggih Rama Marasepuh. Calon Rama Marasepuh. Iki wis bali meneh marang Projeng Pancala. Sampun. Apa kira keris gawe japa mantra aji jaya kawijayan ingkang bakal ngiring usadani Taman Mairakaca. Menawi kula mboten nglampandhang lan mring putra Para Srikandhi badhe kula entengaken pejah kula. Mila kriyanana kula pinanggih Kanjeng putra madyan ing telenging Taman Mairakaca kula sumanggaken penemban Durna inggih. Bang Aruna aku ingkang Sabda Para Srikandhi aja kaget pat-pat penemban Durna ingkang rawuh wonten ing Taman Garing Mancala Taman Mairakaca. Iya oh aku dadi bubras langkrah kaya ngene Taman Mairakaca remuk bubuk dadi rempon ora iso dikukup mula ramukane yen njaluk supaya sapa wonge wong lanang ki bisa ndandekake Taman Mairakaca bali kaya wingi bakal mbok suwitani Srikandhi iki dadi jalan kanggo bakal mengku garwa kalawan kowe menawi paduka penemban saged ndandosi Taman Mairakaca kula saged minangka garwa dhateng paduka penemban ing Sukalima. Oh iya tak suwunke marang Purbaning Wang Manasa Srikandhi. Ing cipta arsa amangsah semedi Sang Begawan Durna nalika semanten meminta dhateng pangawasaning Dat Kamurweng Dat arsa ndandosi Taman Mairakaca barandring mangke datan katrima panyuning Begawan Durna nadyan wungsal wangsul mbesem dupa parandene mboten saged murup parandene tansah ludes den besem malih tansah ludes gempong inggalih Begawan Durna anglo kadua pecah mawa dadi sak jlamprah onya saking Taman Garing Pancala. Piye Srikandhi? Durna iki mau piye? Batu-batuan. Besam-besem nyanangipun mboten saged murup. Mendak-mendakipun besem nyanipun mboten purun-purun menawi mboten rekipun ingkang telas. Inggih mboten saged murup tumuli dipun tendhiang sajakipun gempung. Yen ngono Durna ora kelakon. Mestinipun mekaten Kanjeng Rama wiladal. Syukur-syukur yen to pancen kaya mengkono. Nanging aku isih ana rasa kuwatir tantri maning Begawan Durna. Paman Prabu sampun
Ajre kuwatos mangke kula ingkang badhe nambak. Nggih, kula suwun gandeng sak mangke wancinipun sampun meh surup. Monggo manjing wonten ing patenggan, manjing wonten ing pakuwun jengandika Angger Baladewa. Nggih, ngestaken dawuh paduka mawon. Carita nalika semana lampahing Raden Supali wis prapteng negari Pancala. Praptaning Raden Supali ing wanci ratri tegesing wayah bengi. Nalika para narendra sami mesanggrah makuwon wonten negari ing Pancala. Grayah-grayah Sang Supali ngenyong upaya pakuwoning Dyahayuwara Srikandhi. Parandene pendak-pendak klentu nggone mlebet pakuwon. Klentu wonten pakuwaning Nata Mandura. Tekan negara Pancala lah kok wancine bengi kaya ngene. Mongko aku durung ngapal kanan negara ing Pancala. Lho. Lah kok kae gebyar-gebyar akeh. Dilah ingkang mubyar-mubyar. Mongko sandinge akeh pakuwon-pakuwon ingkang digawe saka babut ingkang sarwalus. Apa kae pakuwoning para narendra? Apa kae pakuwoning Nayaka? Apa kae pakuwoning putra-putra Pancala? Ya. Golekane mbok menawa Wara Srikandhi mapan ning pakuwon salah siji kae. Bathara jagat pangestungkara. Lah dalah meh bae kleru aku. Sing tak nggo rambatan kok wong mongko lho. Lah iki kok elok temen. Ana wujuding Narendra kok mangku pusaka mawa cahya gedene Rajamak. Lah dalah. Mbok menawa kepituduhing Sang Hyang Jagat Girinata ya pituduhing para Jawata. Gandeng Praptaku ning Gora Pancala kuwi ora nggawa apa-apa babar pisan. Iki mbok menawa wis diparingke marang aku supaya dadi pusaka daya kekuatanku. Coba pusaka iki tak colonge. Ratu iki muga-muga aja nganti tangi. Yen aku duwe pusaka gampang ngene bakal aku nyolong Wara Srikandhi. Nyuwun sewu sinuwun, aku nggawa pusakamu sinuwun. Kresna, Yai Prabu Darawati, Yai Prabu Kresna. Wonten dawuh Prabu. Kresna. Yai Prabu. Iki ana lakon sing elok-eloki. Lho, wonten lampahan elok-eloki kados pundi? Nalika aku sare ana ing Patenggan. Nggonku sare mangku Kyai Alugara. Oh nggih. Nanging bareng aku nglilir grayak-grayak Kyai Alugara kok ilang piye? Kresna eneng maling ning Pancala nyolong pusakaku. Eneng maling ning Pancala nyolong pusakaku. Inggih, Koko Prabu kentong titir Koko Prabu.
Wasta waruta saking Gudha Sangkara kula yen amotosa Sang Sri ing Petro non kowe metu dhisik walah lah kula niku kon ngetutke bareng tekan taman ditutke lah kula ya ora nggraita nek jujukane taman Pancala niku sajake kangen karo Ndara Sri Kandi Yatra. Ngopo Gong ora omong kok. Ora ana-ana aku. Wis. Boten rasane. Ah iya. Ora ana-ana kok. Lah piye to, Gong? Pokoke ndeleke Ndara Janaka sarwa abot pokoke. Nek siji ora sowan pendhita, loro sowan putrawa ning gone putri wis mesti kuwi ngono. Gumun ora kapok-kapok ya, Gong. Ha ya kowe. Diantenan kok. Keneng akeh barang ya ora kapok Ndara Janaka. Ya wis bener. Ora apa-apa wis biasa. Sri Kandi, wonten maring Adawa. Aku mung kepengin nagih janji. Nalika kowe suwita marang Janaka, kowe tak pulang ngelmu jaya kawijayan. Kowe tau tati kandha karo aku yen to bakal bali marang Janaka. Nanging kanyatane tekan seprene kok kowe ora bali marang Madukara. Tobat. Karena kula menika mboten maksud dateng garing utawi kasatian Madukara, kula menika getun Raden. Getun sebabe apa? Getun krana Taman Marakaca dipun risak dening Prabu Jungkung Mardiya. Malah samangke kula dipun lamar dening Begawan Durna. Nanging kula nggadahi patembaya, sinten ing saged ndandosi Taman Marakaca inggih menika badhe kula ladosi. Apa sayembaramu iku isih lumaku? Tobat menawi tasih lumaku pakados pundi? Aku bakal ngleboni sayembara. Panjenengan menika guyon Raden, panjenengan guyon, ora guyon. Nanging iki tenanan. Menawi paduka saestu, mugi ya paduka ingkang saged ndandosi Taman Marakaca menika Raden. Sigra sedakep Sang Arjuna nalika semanten amatek watu nenggih sela mapuru ing mapan wonten ing kancing glenge Sang Arjuna. Wekasan gendhaga uncat saking kancing glenge Sang Arjuna manjing telengking taman dadakalaning jagat gawaning para dewa. Taman Marakaca bali kaya wingi uni utuh datan wonten godhongipun ingkang gogrok wonten ing Bantala kagiat segi Sang Dewa Sri Kandi wau. Gagi sawangen Taman Marakaca wis wutuh kaya wingi uni. Sri Kandi kowe aja selak. Taman Marakaca wis bali kaya wingi uni Sri Kandi. Tobat, Taman Marden kula kedah kados pundi Raden? Kados pundi Raden? Tobat. Kula bingung, ora susah bingung. Watonto antepi sayembaramu. Sapa ingkang bisa dandani Taman Marakaca? Sapa ingkang bisa bangun Taman Marakaca? Ya kuwi ingkang bakal sarta bisa mengku garwa kelawan para Sri Kandi. Tobat. Menawi ngaten kula
Mas Prabu engko dhateng sing ngandika Raden sumangga dipun badhe murpu wasisa dhateng kula. Maling. Iki ana pawongan mlebu jroning taman. Inggih kula Raden mlebet wonten ing taman. Kowe sapa? Kula prajurit saking negari Pancala. Kula ingkang jagi beteng sisih wetan. Sisih kidul wetan. Sisih wetan apa sisih kulon? Inggih sisih kilen. Sisih kulon apa sisih wetan? Inggih sisih wetan. Anu isih sisih kilen. Ki sisih wetan kidul anu kilen. Kok nyubriane to, Lho? Menengo wae Petruk. Yen ngono kowe prajurit Pancala. Inggih kula prajurit Pancala. Teko kowe nggawa pusaka. Pusaka iki pusakane sapa? Nuwun sewu. Menika pusaka kula. Kok kowe duwe pusaka ingkang murup mubyar kaya ngono? Nggih, wale-wale menapa menika paringanipun tiyang sepuh kula, Raden. Saderengipun tiyang sepuh kula menika tilar donya, kula maringi pusaka menika dhateng kula. Kula nyuwun pamunten menika badhe kula ginakaken mejahi maling ingkang gegeraken negari Pancala. Coba aku tak ndelok pusakamu kaya ngapa. Waduh, panjenengan badhe menapa to? Mbah iki sampun menika namung pusakanipun tiyang dusun. Menika pusakanipun bapak kula, pusakanipun ibu kula ingkang dipun paringaken dhateng kula. Kene to, aku pengen nonton pusaka kuwi kaya ngapa. Ora mbok paringake tak aturke Ratu Pancala. Oh nggih. Monggo. Menika namung pusaka limah kemawon kok, Raden. Mboten wonten kekuatanipun menapa-menapa. Kowe goroh. Lho. Kula goroh dos pundi? Pusaka iki ampuh. Menika mboten pusaka ampuh, menika namung pusaka-pusakanan, menika pusaka dusun kemawon. Ora usah dadak ngapusi karo Janaka. Lha pripun kados pundi paduka paring dawuh mekaten? Pusaka iki ditutukke wong pisan wae bakal pecah sirahe lan sirna Margalayu. Lho, menapa inggih? Iya. Menawi paduka Raden saged ngendika kaya mekaten, buktinipun menapa? Buktine iki. Aduh! Kok dipantani to, Ndara? Wis ben Mitra. Yen ora tak ngonoke ora bakal bisa rampung. Iki Kyai Alugara. Ana menungsa sing nggawa Kyai Alugara cetha iki malinge. Ora usah dadak werna-werna. Waduh, lanjur bapak enten mriku niku pripun? Wis ben. Mengko bakal ana ingkang ngrukti. Terus aku arep goleki Koko Prabu Puntadewa wis. Bala Pandhawa mbiya gumulung mangung siring sata Kurawa Gambaung Gesruga titik ing Janaka kula wonten dawuh kena ngapa sira ngaturake Kyai Lugara wonten ing ngarsaning pun Kakang Janaka Koko Prabu kula ingkang manggihaken Pandung kula ingkang manggihaken Durjana ingkang dusta pustaka Jamus Myang Jimat kelima Sada utawi Kyai Alugara tumunten maling menika kala wau kula mejahi lan kula caosaken paduka Kanjeng Koko Prabu Ngamarta sumangganipun badhe murba masesa Arjuna kula wonten paring dawuh aja mbok anggap aku gampang percaya
bisa uga kowe setemene ingkang nyolong Alugara nanging kowe mateni wong kang tanpa dosa. Tumuli pusaka mbok caosake marang pun Kakang supaya kowe mrucut saka paukuman lan saka pandakwa. Wong sing tanpa dosa mau mbok akokake maling kuwi bisa uga kelakon. Angka loro maling mau tok pateni mergo dheweke ngerti nggonmu nyolong Kyai Alugara. Tumuli mbok sirnakake aja nganti maling mau dadi seksi lan kandha marang sapa-sapa. Ingkang sejatine ing nyolong Kyai Alugara mau sira Janaka. Dimas ana kanan kaya ngene iki aja banget-banget nggonmu golek pendhok supaya ketok. Tanpa dingerteni dening sapa wae, sira kulup Janaka tumuli gawe pepadang. Nanging akeh kang duwe rasa cubriya marang Janaka. Mula kawula ingkang padha ngerti nayoke ingkang padha prisa. Nggonmu bisa ngrebut Kyai Nenggala mau resi ana jenengmu. Aja nganti padha dirasani kanthi karti sampe kaya ingkang ndak kandhakake mau Arjuna. Sranane kowe kudu wani mati kaya maling sing mbok pateni Janaka. Kula trinandhaken Kyai Nenggala dhateng jasad kula Koko Prabu. Pripun Dara? Kok kaya ngeten iku pripun? Petro. Rasane aneh. Awis memeng. Weruh barep kelakuane kaya ngene. Janaka lair batin ngene ngandhake sarta ngaturake Kyai Alugara. Wah, malah disalahke. Malah dituthuk ning sirahe nganti Janaka mati. Barep aku njaluk pengadilan. Yen pancen si Adi pinter, adilana lakon iki Werkudara. Iso mboten, Den? Wah. Aku kudu piye? Sampeyan ora iso. Kula iso. Carane. Niki jane ra alis itu ora saka karepe Gusti to, sing ngedani Kang Raka. Napa sebab Kang Raka wani nyedani Kang Rayi? Merga teng mriki enten sing tukang nguripke wong. Sapa? Mairot. Wah. Anu sapa? Sinuwun Kresna, lali aku ya. Sinuwun Darawati. Wah. Ning apa ya gelem nguripke Ndara Janaka. Lah niki digawe cara, carane piye? Kula tak kenthong titir sing banter. Mumpung Alugara teng mriki iso dadi pawadan sing mateni Ndara Janaka Prabu Baladewa. Nek Baladewa nesu rangket. Nek Baladewa pun dirangket, mesti njaluk duculi. Sing njalukke pangapura Prabu Baladewa Prabu Kresna. Prabu Kresna di paringi dawuh, "Muli piye? Baladewa tak uculi ning adikku duripke, mengke ra urip." Wah, edan cah pinter kowe Petro. Kowe cah pinter kowe. Apa ya? Meng ngono kok njur cah pinter kowe Petro sampe. Wis ndang kendhongke. Sik. Wah, Werkudara apa? Werkudara, kuwi pusakaku ing ilang. Nganti kabeh padha alok ana maling ning negara Pancala mergo goleki pusaka kuwi Kyai Alugara. Kok arep tak pundhut kok ora entuk iki? Oh sik. Wah. Aku mlaku goleki maling. Aku weruh Janaka mati. Lho, Janaka mati. Lho, Janaka mati Werkudara. Iya. Nglithak nang kene. Nang jejere Janaka ana pusaka. Iki pusakane sapa? Pusakaku. Sing duwe iki sapa? Sing duwe aku. Petro, Nun. Baladewa cekel. Kae sing mateni Janaka. Wah, keparat wis kuku karepe. Wah, iki ngapa iki? Iki ngapa iki? Ora iso. Bondo. Wah, edan. Wah. Petro ora edan ngono to?
Setha Petruk yen ana pusaka ning jejere wong mati. Tegese sing didakwa kudu sing duwe pusaka. Jelas sing duwe pusaka sing mateni Ndara Janaka. Wah, edan kok kaya ngono pambegane. Petruk ora edan aku ora ngapa-ngapa, ora ngapa-ngapa. Iki nek sapa? Tek aku. Ning kono iki Ndara Janaka seda kena apa? Aku ora ngerti. Ah, sampean genah sing ngedani sampean. Sampean mateni Ndara Janaka terus teng Alugoro ditinggal terus bengok-bengok. Alugoro ilang, maling. Ah, ngilang-ngilacak. Kaya ngono kelakuane Ratu Mandura. Edan Kresna, kok ora Bu? Piye? Napa ngaten lho? Lho, kowe ora dhewe to? Kowe ora ora kaya ngono kanane. Werkudara jane iki karepmu piye to? Aku tak takon karepmu piye? Baladewa kudu diadepke Pradata Adil. Lho, kok Prabu ora salah? Salah. Iki buktine. Baladewa ucul ning kowe kudu nambani nguripke Janaka. Lah rak tenan. Lah meng ngono iki kok dadak kok ora budi bondo barang iki apa to? Ayo duripke. Ayo Mairot dasmu iki. Sinuwun Kresna. Sinuwun Kresna kok Mairot dengkul maca to ra? Wis. Alugoro tak balekke, Janaka duripke. Janaka ora urip, Baladewa tak hukum lebake Pakunjaran. Kresna, kula wonten dawuh duripke ndak aku dilebokke Pakunjaran. Petruk, nun. Iki diculi. Apa ora dikawak-awak kok diculi dhewe. Niku meng kula tali kanu kok tali sepatu. Tali set ngono ilang. Diapur ora tau duwe sepatu iso nali sepatu. Weh ngece. Ngono. Setan ora. Pusakaku padake aku ora ngopo-ngopo. Malah diluputke dibondo barang. Janaka, wonten dawuh. Lah saiki wong Janaka urip saiki takoni, aku mateni Janaka apa ora? Arjuna wonten paring dawuh. Apa Prabu mateni kowe apa? Mentala karo kowe? Mboten. Lah sing marai kowe tekaning pati sapa? Koko Prabu Puntadewa. Kula dipun tuthuk sirah kula mawi Kyai Alugoro. Lah terus Alugoro wonten tastanipun ing Rayi Krana ngrebat saking Duratmaka. Kuwi krungu ora kowe? Werkudara krungu ora kowe? Krungu ora kowe? Krungu. Lah kok aku ngarani aku materi Janaka? Wah, sing duwe ide iki. Mulih. Edian Petruk iki mesti ora pisan ora pindang rene aku mesti ganggu uripe Baladewa. Lah terus sing iso ndandani Taman Marakaca napa? Kula kok Prabu. Lah dalah Janaka to iki. Arjuna wonten paring dawuh paman Taman Marakaca nadyan pun paman durung mancing jroning taman nanging dak sawang saka njaba wis pulih kaya wingi apa sira kulup Arjuna ingkang keduga bisa ndandani Taman Marakaca kasinggihan mekaten. Lah yen pancen ngono jumbuh kalawan ucape Sri Kandi anakku sapa sing ndandani Taman Marakaca ya kuwi bakal diladeni minangka guru lakine menawi paduka Kanjeng Paman paring pangestu kula mboten badhe selak pawiwahan pahargyan kepyake negara Pancala kula namung kantun nderek Werkudara. Nggih. Tantri maning manten saka Ngastina lho Werkudara. Oh Werkudara bapakmu ki piye kae? Wah cerewet. Werkudara. Endi Sri Kandi Werkudara? Sri Kandi
Inti Werkudara. Ayo tak jaluk. Sri Kandi tak jaluk. Wah, kundur menyang Sukolimo. Arsa madange jagat ngomong-ngomong sak pucaking wukir marebak bangsa mirat kena soroting surya mega lan kunong sampun paripurna. Ya. Niki wancine pun setengah gangsal. Ya. Sila meneh srengenge pun jedul. Sadurunge srengenge jedul, kudu wis paripurna mengke ndak boten ilok. Ora iloke perkara apa. Niki mbane kaya srengenge. Nek nganti barengi srengenge jedul napa enten jagat kok srengenge kembar, rambutan apik to. Iya. Mula wayangan niku apike sadurunge srengenge jedul kudu wis paripurna. Iya. Mangko ndak ana srengenge kembar. Iya. Pun ngoten mawon weling kula.